loro ha extra kayak. Ya pecah kabel. Heeh. Ya ini. Ya sampean anu, Pak. Gak. Enggak tambah. Tambah anak sapa ini? Es beli, Pak. Oh, es beli, Pak. Semoga semoga ini jaya. Mas Dewa. Enggak ini wis enek. Engko lak anu e. Tak. Ya piro ta semoga ini? Gak butuh api-api semoga ini, aku pokoknya butuh gang ngono to. Iku tak wae enak. Enak karek loro. Wis tak dewe 15 loro 30. Yes. Aja saiki. Wis wae. Sing penting bisa. Coba. Apa salah? Yes. Ndang tek ngene kok. Iya. Kolane kon di. Aku jebokku teko tangga satu. Wong jeneng lapas iki. Ngono nang anu kono. Nggo ini kono. Pesate. Tekro nandur dhewe. Apa dhewe? Lapak mana? Tak. Kocok ya, kocok cacah. Ini ngomah yo nganggur ning kos. Golek hiburan dhewe. Iya, wis. Hitungane kono tak dicelengan, tak kepangan setor. Tambahan, iki nggih tambahane, ngono iki. Lega upet yo ngono ya wong ngurup iki. Meneng elu hiburane ora ana. Apa nek butuh akeh sampeyan ngomong aku tak. Ya ora utang stok loro digawe campuran. Bapak, bapak.